Seliramu tak jaluk ning wong tuamu cah. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bos. Oke. Ayo, dang kita no. Nah. Kuale. Iya. Kuale. Iya. Iya. Aku Kan. tak tau mangku itu. Enggak kan. Dicontoh sik, Dik. Aku rasa. Mas Dik. Aku rasa mancing nyuwun. Coba sampean dadi niken, lungguh ning pangkone Mas Pluto kaya apa coba? Mungkin ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora. Ayo. Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis minggu asam urate kumat wis. Sabrak matamu ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Gitu lho. Kare bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Bah mati. Ya berarti kuwi stroke. Segudulmu ya. Kita ayo apa kok solar ya? Jangan ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngencek. Lah urung tak cukur. Lanyak no, riuk-riuk. Iso awake dhewe ngono kuwi. Wis dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah kajene ruang tak kowe iki langsung ning rumah sakit. Kemeng. Terus nek ayo. Lanjut. Gendul-gendul sih. Anu silitmu angkat lho. Bariki aku pis. Kare ngedrop. Sumadep nas sing tias. Ngaten Nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis munggo ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boleh wong tuwa lho. Meneng kok tak dudoi. Menawa dasmu kuwi lan ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyek kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot e. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Komburi dudulen tus. Enggak lah, iki saya ngene saya enggak lho. Nek ngeduk iki. Nah, ya. Oh enak setelane. Cek to kowe. Kene lho, Cek. Sek. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya ini kan aja dudul digajol ae kok enggak. itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba Kalau itu Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Nang, ayo ndak, ayo. Kan, aku balikmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Jangan gitu dong, nanti boleh bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak kena sama. Iya, iya deh. Tekan dia. Sumadatra Sing tias ingsun alon Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit
Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk, nduk niken sik. Monggo yen ning talang. Monggo. Ya, Nduk. 史立燒化痰止咳配方，化痰止咳，倡